Wataga kok ora layat. Lho. Ana apa Gong omonganmu kok ndrawasi? Adimu mati. Adikku sapa? Semar. Gong ora aneh-aneh lho. Le mati apa? Mau lagi ntis. Wis disareke urung. Ora tak gone ngomong langsung tak glundhunge nang jugangan. Wis gandadarku kan wong layat aku males. Ora jane kuwi nek omong aja sembrono, sing tenanan. Wah. Aku rak loro ati, wah. Mergane Bapakku derajate didak-idak. Ora trima. Cara guru tak tantang. wah kewanen kowe. Ning nyatane ya wedi karo aku. Cara guru metu njaba, nglumpukke para wadyabala pirang-pirang taosak asik. Kok iso menang karo dewa? Bapak wis paring dawuh nek ngantem dewa dodo medun karo nyembase. Dewa sembahi apa antemi modar. Kocar-kacrit, Kocar-kacir. kocar-kacir. Lah terus kowe mrene ngopo? Aku njaluk Siwatagak ngamuk nang kayangan. Yo ayo. Aku kira ngerti perkarane. Ki omah tak osase lho iki. Cangkemmu tak ambake lho. Gak turutan agak bangane geger. Mungsuh wong rada koclok ki nek ora tak turuti ngrekoso kowe. Kowe tak kandhani kowe iki saka sapa? Kuwi anake Semar apa Udu? Anake Semar dudu. Wah, udu. Udu kowe iki ora anake Semar. Mula kowe iki janjane anake Semar sing tuwa dhewe. Mergo Semar biyen medun ning jagat ora duwe kanca bali munggah ning kayangan njaluk kanca. Terus dening Sang Rama Kanjeng Sang Hyang Bathara Tunggal ayang-ayangane Semar disebda dadi wong terus dijenengke Bagong. Tak keplaki gareng iki. Apa-apa kok arep duduk anarkis wae to kowe. Terus aku kan piye? Kowe munggah ning kayangan mergo wong kowe kuwi ya kena lara luputing pati. Kowe ora iso mati. Wis tak balik Ndara Raden Janaka ya. Terus kowe munggah kayangan. Oke, siap. Bapakmu, kakangmu, adikmu dislametke. Oke, ora masalah waton dadi Janaka lho. Sadurunge ning kayangan ning Karang Kawidodaren. Oh, ngapeli Dewi Supraba. Wah, jan kowe iki kok ancasmu rencanamu arep nyelametke bapakne rung kelakon wis mrono-mrono. Wis gak diwale kok. Ngamet ambegan.